Gamput, bisa jerasenan, apa rasenan? Ketemu budak aku tuh kulino asenan nih, gak asenan nih, tengku ora cocok. Nanti tukang ojek, yuk kok tukang ojek tuh ora yuk, ojek paling. Mas, pakai ojek ya? Gendeng ya aku ojek. Ora sama Gojek. Ojek paling. Ora. Jo ngojek paling. Arep nang ndi ya? Arep Jombreng. Jombreng. Nanti mulai nang kampung halaman aku. Mari ayo. Jadi mau nang ojek. Enggak apa-apa, 70.000 wae. Alah, orang tenan 70.000. Piro? 20.000. Ojo, 20.000. Itu bensin ora nyucuk. Kok kene Jombreng kok. Wis saya 15.000. 15.000 dulu ya. Kalau sih 15.000 ya. Ya, oke, berangkat. Dal. Yo. Teko ndi ki mau dak? Kok merantau nang Jakarta. Kerja apa nang kono? Wis barang serabutan nang kono kuwi. Iki lho arepe posonan. Pengen posonan ngene kampung halaman. Kan enak to suasanane. Ya enak, Cak, apa meneh kumpul keluarga. Lah iya. Keluarga kan kebahagiaan saya nomor 1 tuh. Masuk. Penyemangat hidup. Aku jane yo pengen merantau. Tapi yang ngono kuwi seeman iki karo keluargaku. Ojo palang no omah si ae Lek. Tapi aku Lek lali omahku iki. Kok iso lali omah lho? Lah suwi ra mulai Lek. Lah piye iki engko terusan? Yo engko duno ndi no pasar to ndi ae engko tak gilali dhewe yo. Ya wis engko tak duno pasar kono ae. Tak yo. Ya wis. Oke, sap. Lek, mandek Lek. Piye. Iki kok koyo gang omahku Lek. Rene to? Yo menggok kene Lek, menggok kene. Masih do pasar iki? Masih do, iki kok koyo eling. Kok aku biyen, tapi ora ono perusahaan iki. Wes. Pasaran ya betul, paten beda itu. Piro? Ya mang lho, 5.000. 5.000. Sik, ngene Lek, ngene. Di 10 tak utang sik, yo. Tak 5.000 sik, yo. Kapan urus aku ini? Ya meneh nek ketemu aku yo. Wis apa-apa. Oke. Yo. Hati-hati Lek. Oke. Lek. Salaman sih lu. Rene. Pejuang kene. Hati-hati Lek. Oke. Sopo sih? Ya awakmu to, awakmu putih kok. Ireng lah. Iya putih. Tak maju sih ya? Iya lho. Aku maju kene. Ndok lho. Podo lho aku. Koleh. Oh piye ya? Koleh apa? Jaranku metu. Lho, jaranku yo metu to. Aduh. Mau aku kesana kamu jaran metu aku metu to. Kok iso? Ya wis, ratuku metu. Aku tak iki metu aku. Cepet tuh kabeh gak ana omah aku. Heeh to. Maju iki yo. Ayo. Ndi ayo ndi. Aku nak kene to. Pangan to, ndi wedi kowe. Mangan. Iya to. Tak pangan dhewe to. Iya. Oleh iku. Ya oleh. Sik. Ayo ndi. Metu. Ya tak pangan to. Ratu iki. Oh, boleh. Oleh. Duh, daerah ana omong. Iya wae sampean. Tuh, sing elehan. Maju lagi. Tuh, iki maju kene. Sik.
maju sik iki ya. Duh, jaranmu Rama Joko ya tak pangan neh. Duh. Wis mang lali aku mang iku. Alah, Lali. Balen yo kok. Lah yo gak oleh, Mas. Gak oleh. Sik. Majui, ayo, maju. Gini. Alah, gampang. Nah iki meluncur iki mangan iki lho. Mangan iki. Loh. Wek. Awakmu. Joni ya? Iya, Joni aku. Ndak, perang tahun selamat sih. Perang tahun Sik. Sama niki Jono ya. Lek, kok sailing? Iling to. Kalau di sini mulai. Iki wis gede. Loh, gede loh. Iya, gede. Mulai. Mulai aku. Saya tak ada nih. Sampai Sampai apa? iki lho. Desa kene iki lho, wis akeh begal. Mosok agak begal. Lek. Ngene kok. Begal wakeh, Lek. Dan iku Wakeh. aku yang mulai ke begal. Sepedaku lo kena. Hati-hati ae engko lewat tigaan kono iku. Hati-hati. Kono kae. Cedak omahmu iku lho. Hati-hati. Hati-hati ae. Aku rawani aku. Aku rawani lho. Terno aku terno. Mas, gak wani aku. Rawani. Begal sawer tatu tok. Cuma piye terus ana kuwi? Yo hati-hati Hati ae. ae. Kok mumpung iki rada sore iki yo. Jajale rono, sepuro gak rono. Ini wong iki dalu biasane. Soale ndok ngene begal iki. Iya, ngene. Ya wis tak. Yo. Mandi sik ngomong ora begal. Hati-hati yo. Oke. Hati-hati. Hati-hati yo. Hati-hati. Saya tenang. Tenang. Weh, masih. Di begal. Tenan to ora Jono mau cerita. Dia. Wis bismillah wis. Kamu ora apa-apa. Put mangsai. Oh, Pak wis 5 wulan ora oleh mangsai. Sip. Apa iki? Masa ora ngerti? Iku apa iku? Codet itu loh. Luka, lho nih. Luka. Iki apa iki? Iki tato. Tato mawar iki lho. Mawar iki. Iki lho. Delok neh, Kuciwa. Iki tengen iki apa iki? Lho sik takok maneh. Ado-ado teko Beijing. Aku mau nato ngene to iki. Ngerti apa iki? Ngerti. Nogojing. Sik iki maksudnya apa iki kata ngono kene? Sik takok maneh. Tatoku koyo ngene sik takok maneh. Luka koyo ngene sik takok maneh kok. Begal aku. Ya aku begal. Yo lho. Sik to, aku yo begal. Iki aku mau bedak warga. Iki oleh kutas iki. Wis Iki lho piye? Ayo mari bareng. Iki bedak warga. Wis Ayo. Begal goblok.